wabarakatuh. Sugeng enjing para permisa ingkang pinurmatan wonten ing SMA Negeri Setunggal Dipala khususipun kelas Tedoso gangsal kebersihan dados perhatian utama. Kegiatan resik-resik dipunlaksanani bebarengan dening para siswa saking tingkat semua. kita badhe nyumerepi laporan saking wartawan kita Aninda Saskia Mustika ingkang sakmenika sampun mapan wonten ing papan. Monggo Mbak Aninda. Nuwun Mbak Kiara lan Mbak Soleha, kula Aninda Saskia Mustika semenika wonten ing kelas 10E5 SMA Negeri Setunggal Adipala. Ing kelas punika para siswa sedaya kanthi semangat tindakake kegiatan resik-resik sekolah saben dinten temua kanggo njaga kebersihan lan kenyamanan lingkungan sinau. Ayo kita sesarengan mirengake wawancara saking Mbak Rahma lan Mbak Sabrina. Nyuwun sewu Mbak Rahma lan Mbak Sabrina. Nggih, monggo, Mbak. Kula badhe tanggap menapa panjenengan lan kanca-kanca sedaya remen resik-resik sekolah. Nggih, kula remen sangat menindakake kegiatan resik-resik punika saben siswa diparingi tanggung jawab. Oh, nggih. Menapa sekolahan kudu dijaga kebersihanipun? Nggih, kula lan kanca-kanca remen membantu njaga kebersihan kelas. Sekolah dados resik lan kita saged sinau. Kanthi tenang kegiatan punika edukasi kita supados ngrepenipun. Oh, nggih. Matur nuwun sampun purun njawabi pitakonipun kula. Nggih, sami-sami, Mbak. Matur nuwun sanget Mbak Aninda. Kegiatan resik-resik ing kelas sedasa gangsal punika saged dados inspirasi kangge kelas sanesipun. Mugi budaya kebersihan tansah ketinggalan ing diri para siswa. Sekolah ingkang bersih, siswa ingkang sehat-sehat lan cerdas. Matur nuwun sampun derek nyimak. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.